Padha, mung beda merek tok, isine padha. Para sedherek, para sedulur. Lah, iki para sedherek, para sedulur sedaya mawon. Begitu para sedherek, para sedulur, diislamisasikan semuanya sampai tekoning budaya-budaya Hindu dari Islam. Contoh budaya Hindu dari Islam, goblok. Goblok cemenge panjenengan itu budaya Hindu, Pak. Sarung kotak-kotak budaya Hindu. Jadi angger sampean ora gelem nganggo budaya Hindu, ya goblok bari sarungnya dicopot. Iki contone nyong iki nyong niki ning India 6 tahun, Pak. Sijine dina kula niku medal dinten Ahad. Lah, kok wonten tiyang ngangge kupluk kata sangat, ngangge sarung kotak-kotak, persis kaya wong Karang Cengis arep Jumatan. Ki pas didelokno nyong kok mlebu ning mandir sing disembah berhala. Nyong nembe ngerti, oke, India ki. Berarti kupluk ireng sarung kotak-kotak iku budaya Hindu. Orang ngandel, deleng ning film India. Wong itu nganggene kupluk ireng sarunge kotak-kotak, deleng ning Bali ana sarung kotak-kotak. Jadi sarung kotak-kotak, kupluk ireng berarti budaya Hindu. Angger panjenengan ora demen ning budaya Hindu, menghindari budaya Hindu, kuplukmu dicopot, sarungmu dicopot. Wis pokok sarung copot, jadi sampai yo nganggo celana pe. Celana itu budaya Eropa. Eropa itu budayanya budaya Yunani. Cara Gusti Allah duwe anak, kaya dene seumpama Zeus adalah anaknya pangeran. Adalah anak dewa matahari, dewa bumi, dewa lautan, ke anaknya pangeran sing gede. Jadi pangerannya dua anak, anak bojone kayak sekeluarga, kayak KB keluarga besar. Keluarga besar pangeran. Turun ning kono ngresap dumateng agama Kristen. Apa sih Gusti Allah dua anak? Apa? Nabi Isa. Buktinya apa sih? Buktinya Siti Maryam pada waktu nglahirna ke orang anak bojone, berarti jelas bojone Gusti Allah. Berarti ke wong Kristen ke nuduh Gusti Allah pacaran bari Siti Maryam. Lagi para serpa para sedulur ki meresap kaya kowe ki budaya Eropa. Budayane apa? Celana. Angger panjenengan nganggo celana, berarti panjenengan kabeh nganggo budaya Eropa, budaya Yunani. Copot celanamu. Sok marek ning nyong maning nganggo apa sampean? Yo yang tau wis nganggone gamis bae kaya Kanjeng Nabi. Jarane sapa? Gamis kok ora dijongoni Kanjeng Nabi tok, wong Abu Jahal pe nganggo gamis, Pak. Sing nyembah berbahala pe nggo gamis. Dadi gamis iku adalah budaya Arab, budaya jahiliyah. Sampean ora seneng ning budaya jahiliyah, copot gamismu. Gamis ora nganggo, celana ora nganggo, sarung ora gelem, udah pinggir dalan wong edan sampean. Ki jelas ki wong kaya itu dudu NU ya. Paham? NU niku luas, Pak. Nggih napa mboten? Para cerek, para rawuh, para sedulur. Maka dari itu budaya-budaya nang kono diislamaken marang NU, ana budaya haul, ana budaya sing kono Maulid Nabi, ana budaya-budaya walimahan, selamatan, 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 diisi tahlilan, diisi donga, diisi maca Quran, diisi maca dibaknya, diisi dicitakna marang Kanjeng Tajid mengenai Kanjeng Nabi, walimahan ngantos dugi dumateng haul-haul lan sampai dugi nadranan-nadranan ingkang wonten dumateng laut. Akhir diisi tahlilan bari ceramah ngaji, ora apa-apa, mung jeneng nadran ta. Sing penting isi Islam. Mungkin apa mboten? Maka dari para sepak para sedulur, begitu Islam wis menancap kuat ana ning tanah Indonesia, itulah rumus daripada kekuatan Indonesia. Indonesia dijajah 350 tahun ora oyek Islame. Ini adalah Islam produk wali Indonesia, produk para ulama yang strateginya lebih hebat daripada Irak, lebih hebat daripada Syria, lebih hebat daripada Libya, lebih hebat daripada ada yang di Yaman. Kenapa Anda harus menjiplak dari luar? Kita punya strategi lebih jitu daripada mereka. Mereka strateginya sangat lemah. Dijajah 2 tahun Inggris 600 tahun hancur, dijajah 2 tahun Tartar 800 tahun hancur. Nganti detik ini Islam di Irak bertengkar, saling membunuh, ning Syria saling mateni, membunuh. Itu menunjukkan bahwasannya koordinasi antar umat Islam, ajaran mereka tidak lebih kuat daripada kita bangsa Indonesia. Indonesia kayak lebih hebat, Pak. Kenapa sampean kudu dadi wong India sih? Ki kadang-kadang ana wong Banyumas ora gelem nganggo pakaian batik, nganggone pakaian India semene bae. Ana sing nganggone pakaiane gamis, bae irunge blesek pakaiane gamis kayak penampakan ya. Mungkin apa mboten? Ya alasane Kanjeng Nabi seneng ning gamis Gus, dados nyonge seneng ning gamis. Mulane angger maca hadis ki dipragatna. Nyong seneng ning gamis, iya dibragat. Nah, jare Kanjeng Nabi, nyong seneng ning gamis karena nyong wong Arab. Dudu ngajari panjenengan kudu nganggo gamis, ngajari panjenengan kudu demen ning budayane. Nyong wong Arab ya seneng ning gamis, sampean wong Jawa ya kudu seneng ning budayane batik kok, aja ngintil-ngintil nyong. Mulane prinsip agama Islam dudu masalah batik, dudu masalah kurta India, ora, tapi masalah Islam prinsip ajaran saka Kanjeng Nabi, saka Gusti Allah rahmatan lil alamin. Setunggal, sitrul aurat, nutup aurat. Nomor kaping kalih, ojo tajassum, ojo terlalu ketat membentuk lakukan tubuh. Dua prinsip dipegang, pakaianmu arep apa bae, sing penting dua kia dicekel. Ora kudu nganggo gamis. Kadang-kadang ora gelem nganggo pakaian sarung, ora gelem nganggo pakaian batik, nganggone pakaian India be. Wong sampean wong Cilongok kok nganggo pakaian India terus. Memang ning Cilongok ora ana pakaian apa? Faham? Faham? Ki Nahdlatul. Mulane angger belajar Islam kudu melalui ulama, Pak. Mulane sing ngomong ning kula, "Gus, kenapa sih NU disebutin Nahdlatul Ulama, kebangkitan ulama, ora Nahdlatul Islam bae?" Rada mentereng. Kebangkitan Islam apa Nahdlatul Quran, apa Nahdlatul Muslimin wal Muslimat wal Mukminin wal Mukminat al ahya'i minhum wal amwat? Jane sing ngomong kita kampleng ning nyong sedeng kenapa mboten. Para sederek, para rawuh, para sedulur sedaya mawon, NU punya formula dari para wali. Kanjeng Nabi ngendika, para sepropos, binassin sharih, dengan nas yang sangat sharih. Mila seluruh ulama yang ada di Syam konsentrasi marang Indonesia. Sing ono ning Yaman teko kabeh ning Indonesia, sing ono ning Irak teko ning Indonesia, sing ono ning Syam teko ning Indonesia, sing ono ning Maghribi sing digelar sampai Maulana Maghribi teko ning Indonesia, sing ana ning Samarkandi sing disedamar panjenengan Syekh Ibrahim Asmoro Kondi teko ning Indonesia. Kabeh ulama sing Hijaz, Yaman, Irak, nganti Libya, nganti Syam teko kabeh ning Indonesia. Apa sebabnya? Ora sembarangan, Pak. Mereka semua mengkaji hadisnya baginda Rasul yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah, bahwasannya ya ma'asyiral ashab, wahai sedulur-sedulur nyong, wahai batur-batur nyong, bakal ana satu negara ora adoh sing daerah iki, ora parek sing Mekah, adoh ora, parek ora, sedeng daerah ning kana bakal Islame luwih kuat lan luwih apik ketimbang ana ning daerah iki. Lha ki para ulama goleki kabeh, Pak, alternative Brunei. Begitu deleng Brunei penduduknya 483.000, lah dikeroyok ning wong segebanyu basma ya kalah, boro-boro arep ngalaman Yahudi, Pak. Wonten para sing ngendika, wah, kiye Malaysia, Malaysia ya ora bisa. Kenapa sih? Wong Malaysia secara politik masih persemakmuran di bawah kungkunan dan politik Inggris, ora bisa ngobet, Pak. Langgo kayak kue Kuwait, Kuwait ora bisa, wong penduduknya mau 6 juta kok. Saudi, Saudi ya ora bisa, wong jare Kanjeng Nabi luwih apik sing daerah iki, maksudnya Mekah, Mekah ono di Saudi kok. Penduduknya 12,5 juta semono, ditambah TKI, angger TKI ini pondok balik kabeh ya paling 7,5 juta. Mungkin apa badan? Napa sing disebut, sing dimaksud Islam luwih apik ku Afghanistan? Ora. Kepriwe kono Islam arep apik ning Afghanistan, wong antar umat Islam be masih perang terus. Angger sumpama wong perang sembayange bisa kosong apa ora? Sampai angger perang ana bedil bisa kosong apa ora? Wis sampean sembayang ngarepane nyong, nyong arep bedil-bedilan. Sampean maca Fatihah bisa kosong apa ora? Kene beke bedil mik apa maning bedil beneran nih, Pak? Mungkin apa mboten? Afghanistan penduduknya sangat kecil. Apa yang dimaksud Irak? Ora. Irak nih kene lagi hancur, kekuatannya cuma 30 juta. Iran ora, Iran paling-paling kekuatannya cuma 60 juta. Bahkan Iran itu mazhab Syiah, mazhab Firqul Bidaiyah, mazhab-mazhab yang bid'ah, para siapa, para sedulur. Maka ulama zaman dahulu bi'ainil basirah, bi isyaratin minallah, dengan isyarat saka Gusti Allah, bari basirah, bari atine maca, bari ibadah, bari ikhtiare, bari sembayang, bari sembayang para sepro istikharah, bari sembayang tahajud nyuwun ditujukan marang Gusti Allah. Ki kabeh ulama yen nuduhe Indonesia. Maka tentu saya pesimis. Kalau pesimis, Pak, kalau Amerika dengan Wahabinya, Amerika dengan Syiahnya, Yahudi dengan Syiah dan Wahabinya bisa menghancurkan Indonesia, nyong pesimis. Kalau ngerti kok tidak akan mampu. Kenapa? Sebab wong NU masih akeh, muslimat fatayat masih akeh, IPNU IPPNU masih kebek, wong sing muludan masih akeh, solawatan kaya Habib Syekh bertebaran dengan dindi ora. Bahkan wong Malaysia ki saiki bakal ngundang solawatan saka Indonesia. Kiai-kiai, para ulama pesantren semakin banyak berdiri, santri-santri semakin banyak, para sepro rasul. Jadi para sepro rasul, walaupun orang Yahudi memberikan dana yang sebesar mungkin terhadap Wahabiyah untuk menghancurkan Islam di Indonesia, terhadap Syiah untuk menghancurkan Islam di Indonesia, saya yakin tidak akan mampu ke Amerika, Pak. Tidak akan mampu, mesti kalah. Sebab Indonesia Ahlus Sunnah wal Jamaah, NU ke sing bela Gusti Allah, dibela nih Gusti Allah. Napa sebabnya kudu dibela? Sebabnya kadang-kadang sing dadi wong NU ne keblinger. Ke diping bela Gusti Allah, angger ora dibela nih Gusti Allah wis mati kawit wingi sampean, Pak. Apa maning mau kiai-kiai proposal zaman saiki wis seorang anak barokah kiai proposal ya. Donga ora pernah dirokne marang Gusti Allah kok. Mempanani proposal tok, tanda tangan jaluk ning Pak Slamet Effendi ki 2 wulan ora turun ngamuk-ngamuk. Kiai proposal seorang anak barokah. Para sedherek, para sedulur, ki angger ora dibela marang Gusti Allah, NU wis hancur, Pak. Tapi mari dibela Gusti Allah. Mila para sedherek, para sedulur sedaya mawon, boleh orang Amerika menghancurkan Irak, boleh menghancurkan Syria, boleh menghancurkan Iran, boleh menghancurkan Afghanistan, boleh menghancurkan Saudi, boleh mengembangkan Wahabi, didanai triliunan rupiah untuk menghancurkan Islam dan kekuatannya di Indonesia, tapi ini Indonesia ora bakal mempan, insya Allah. Gini, karena masih ana wong N. Sampean wani apa ora nglawan wong Amerika, nglawan wong Wahabi, wani apa ora? Ngomong wani tapi bendera NU ora dipasang ya percuma. Ya acara semene gedene ora ana bendera NU niki. Ki bar Pak Slamet Effendi ora ana ki bendera NU ora ana sih ya. Ki pengaruhnya sampai semonten ki napa mboten? Para sedherek, para sedulur sedaya mawon niki. Lah niki para sedherek, para sedulur. Maka dari itu, para sedherek, para sedulur, sekarang ada satu eskalasi politik yang meningkat, yaitu adalah di Saudi Arabia bertentangan dengan Iran. Ki kudu ngerti sampean. Iran itu adalah sami Islam politik, timbul pada waktu zaman Syiah, zamannya adalah zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib, membuat satu fitnah kegaduhan orang di Indonesia. Bahkan para sahabat banyak membunuh para ulama, para kiai, mengkafirkan para sahabat. Syiah Islam politik, Pak. Islam politik yang katanya mengatasnamakan apa? Ahlul Bait, mengatasnamakan keturunannya baginda Rasul dari Sayyidina Husain. Nyuwun sewu, angger masalah Husain Husain nyongnya pada baen-baen, nyongnya Sayyidina Husain no. Tapi ana wong kaya kue ning terlalu ning baen nyong kaya kue ora remen. Para sedherek, para Sulaiman, Wahabiyah sing ono di Saudi sama dengan adalah itu juga adalah kelompok politik Wahabiyah, yaitu adalah Jenderal Saud dalam rangka pada waktu itu menguasai Hijaz. Setelah berdiri Al-Mamlakatus Saudiyah, berdiri tegak khilafah Islamiyah hancur, kemudian Inggris memberikan rekomendasi kepada Saudi untuk menguasai Hijaz. Hijaz itu daerah sampingnya lebih besar. Ini Najd, ini Hijaz. Kenapa? Sebab di Hijaz itu ada kilang minyak, sumur minyak, di sumur minyak yang sangat kaya. Kalau dikuasai bakal menjadi orang kaya. Maka itu harus dikuasai. Rekomendasi dari Inggris. Jenderal Saud kemudian mengatakan, kalau kami langsung menjajah tidak mungkin, nanti kami dikeroyok oleh negara Islam. Jadi caranya bagaimana? Caranya adalah membuat strategi lima negara, diantaranya Amerika, Inggris, Prancis, dan Belanda dan Itali, seolah-olah mau menjajah Hijaz. Ketika Hijaznya sudah ketakutan, datanglah Jenderal Saud dengan pasukannya. Ahlan wa sahlan wa marhaban, disambut sebagai penolong, penolong dari Allah. Begitu sudah datang Jenderal Saud, lima negara itu mundur. Begitu sudah mundur, sudah aman, maka Gubernur Hijaz mengatakan kepada Jenderal Saud, kami sudah aman, maka silahkan panjenengan kembali kepada Najd, kembali ke Najd, pasukannya ditarik kembali. Disinilah Jenderal Saud menolak. Jadi strategine kuwe ngreleg Hijaz bari lima negara ben dheweke bisa mlebune Hijaz. Sampai ning jerone Hijaz ora gelem metu, malah terjadi kekerasan, pembunuhan orang-orang Hijaz ada di Makkatul Mukarramah, ono ning masjid, ono ning Masjidil Haram, ono ning Masjid Nabawi, bahkan tragedi Taif berdarah. Akhirnya orang-orang Hijaz banyak diusir. Suku-suku yang berpengaruh termasuk suku Quraisy banyak diusir, suku Banu Makhzumiyah, kemudian para sedulur, di antara adalah suku Banu Qainuqa, Banu Nador, itu banyak dengan para sedulur diusir. Makanya panjenengan kalau mencari cucunya orang-orang Quraisy adanya di Mesir. Cucu Sayyidina Umar di Mesir, cucunya Abu Bakar As-Siddiq ana ning Irak, ning Saudi ora ana, diusir. Cucunya Sayyidina Ali ning Hadramaut, Yaman, ana sebagian di Indonesia, sebagian di Iran, di Saudi ora ana, diusir, terjadi pengusiran. Mereka tahu bahwa mereka adalah penjajah, makanya menghilangkan jejak. Bagaimana cara penghilangan jejaknya? Di antaranya adalah losing generation, memotong, memutus generasi, jadi menghilangkan sejarah Hijaz. Pertama kali yang harus dihilangkan nama Hijaz. Hijaz namanya dihilangkan dari peta dunia, diganti Al-Arabiyah Saudiyah, daerah Arabnya Jenderal Saud. Hijaz wis ora nana. Sampean tingali ning peta-peta ora nana Hijaz, onone Arabiyah Saudiyah, Saudi Arabia. Jadi angger seumpama wong Karang Cengis ditakoni, "Sampean haji ning ngendi?" "Ning Saudi," berarti cangkeme sampean cangkem Wahabi. Nyong angger ditakoni, "Gus, panjenengan haji teng pundi?" "Teng Hijaz kula." Nah, Hijaz ini Mekah bari Madinah, teng Saudi, orang Saudi penjajah. Mungkin apa mboten? Maka dari itu hal yang berbau sejarah dihilangkan. Di antaranya adalah data-data sejarah yang ada di makobir sahabat, makom-makomnya para sahabat sing ana ning Baqi'. Syiarul makobir, syiar makom, ini bin ini bin ini bin ini bin ini, hidupnya tahun sekian, ini bin ini bin ini. Bahkan di situ ada kubahnya Sayyidina Utsman, di atas pusarannya Sayyidina Utsman sedikit ada manakibnya atau biografinya Sayyidina Utsman. Data-data sejarah dikhawatirkan orang-orang Hijaz akhirnya mengetahui dan keturunan-keturunan Hijaz menggugat karena Jenderal Saud adalah penjajah. Makanya yang berbau sejarah dihapuskan, dilarang ziarah, dilarang tawassulan ila hadrati ini bin ini bin ini bin ini adalah data-data sejarah, dilarang. Termasuk manakiban, dulu disebut ada manakib Abu Bakar As-Siddiq, manakib Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sementara Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Utsman bin Affan, biografinya sering diwaca ning Hijaz, dilarang karena ada data sejarah. Termasuk Maulid Nabi Barzanji apa, termasuk ning kono maulid-maulid sing berbau sejarah cerita marang Kanjeng Nabi dilarang habis. Sampai teko para Rasul pada waktu niku maulid Kanjeng Nabi niku wonten maktabah didamel dumateng Turki Utsmani, khilafah Islamnya, didamel perpustakaan isine karya-karya daripada ulama Hijaz sing isine data sejarah. Kuwi maulid Kanjeng Nabi ana perpustakaane. Begitu Jenderal Saud teko, perpustakaane dihancuraken, kitab-kitabnya dibakar, maulid Kanjeng Nabi diganti dadi WC. Angger panjenengan ning ngajengane Mas'a, tempat sa'i, nek panjenengan buang uyuh teng mriku niku teng maulid Kanjeng Nabi. Mila kula niku boten nate teng mriku, gak boten wantun, Pak. Wis Saudi. Wahabi kayak kowe. Kowe carane muliakan Kanjeng Nabi kowe. Berbau sejarah dilarang menurut kerajaan. Semua protes. Termasuk para profesor Hijaz, termasuk Mesir, termasuk India, termasuk Irak, Syam, Indonesia dengan Komite Hijaz yang dipimpin oleh yaitu adalah Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah menyatakan dirinya Komite Hijaz, bukan Komite Saudi. Ini adalah salah satu ciri keberaniannya Mbah Wahab Hasbullah menohok wajah Jenderal Saud. Padha bae bari ngomong, "Sampean ku penjajah." Mbah Wahab Hasbullah ngendika Komite Hijaz, bukan Komite Saudi. Begitu diprotes, Jenderal Saud lari. Lari kemana? Lari ke daerahnya Najd. Cari apa? Cari kiai dan cari ulama untuk mengatasnamakan Al-Quran dan hadis demi untuk kepentingan politik dia. Ketemu namanya Syekh Abdul Wahab, orang gelem karena Syekh Abdul Wahab orang alim, madhab Hanaf, madhab Hambali, orang gelem ki ora oleh menjual agama Allah. Begitu digawa Syekh Abdul Wahab ana ning Hijaz, diperintah ngajar, Syekh Abdul Wahab gada putra namine Muhammad bin Abdul Wahab. Inilah yang jadi fitnah umat Islam, karena Muhammad bin Abdul Wahab mau bekerjasama dengan Jenderal Saud dalam rangka menjual Al-Quran, menjual hadis, mengatasnamakan Al-Quran dan hadis demi untuk kepentingan mereka. Akhirnya ziarah, tawasulan, manakiban bukan dilarang oleh kerajaan, sejak itu diganti dilarang, diharamkan menurut agama, bahkan dianggap bid'ah dan musyrik dan khurafat. Sejak itu atas nama agama sampai seniki mlebu ning Banyumas. Ini semuanya kepentingan politik, Pak. Maka dari itu bar umpama Wahabi kono perang bar Syiah, ya wis sedeng bae. Wahabi ning burine adalah Yahudi. Wong Syiah ning burine Yahudi, Yahudi bar Yahudi diajak kayak ya. Ahlus Sunnah wal Jamaah sing ora. Mila Kanjeng Nabi ngendika, "Idza ikhtalafat ummati fa alaikum bi ahli sunnah wal jamaah." Angger umat nyong wis ora karu-karuan, berbeda pendapat ora karuan, maka cepeng ahlu sunnah wal jamaah. Niki akan terjadi seperti itu. Mungkin apa mboten? Para cerek, para rawuh, para sedulur sedaya. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. Allah neh memblek dadi wong medit-medit nemen ya wong Karang Jemis ya. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. Allah neh masih kurang banter. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. Allah nek kebanteren, diperintah banter mripate mlotot jengkol-jengkol. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Para syirik, para lamu, para sedulur sedaya mawon, iki ajarane para ulama. Sampeyan kabeh nyebang ulama, sebab napa, para syirik, para wau, para sedulur sedaya mawon? Gusti Allah Ta'ala ngendika, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Berpegang teguh sira kabeh marang taline Gusti Allah. Nyong arep takon, nari taline Gusti Allah kuwe apa sih? Apa Gusti Allah nurun ke tali saka langit, malaikat Jibril gantulan? Emang malaikat Jibril tukang sirkus apa? Para jare para taline Gusti Allah ki apa? Kuwi jare seorang ulama besar abad ke-8 Hijriah, Al-Imam Syekhul Mufassirin bil Ma'thur wa Syekhul Masyayikh wal Huffaz, Umdatu Ahli al-Ma'ani wal Alfaz.